Hai, ketemu maneh. Iki video dek mambengi tinggu makan malam. Upload ki mau. Ki aku lagi goreng nek endok, tinggu anakku. Anakku ki senengane ngene iki endok dadar, tempe goreng, kering tempe, kering kentang. Dek gak seneng tutu-tutu, enak sing podo gak favorit banget endok ki pokoke ayam goreng ngono kuwi. Nah, lanjut iki aku goreng tongkol, tinggu lawe. Ayae. Sampai goreng sampai mateng. Lanjut aku goreng tempe, tempe neka. Ini ae, tempe ini gak sate klambeni, gak nggak tepung maksudnya, semateng. Lanjut aku ngoseng kangkung, kasih air, kasih garam, kasih penyedap. Masak kangkung sebentar ae, gak sah suwi-suwi. Iki cukup banget pun. Aku ki sore maamku saidik banget, malah kadang jarang maam lagi. Udah selesai. Nah, maem seperti ini alhamdulillah nikmat, enak lah iki anakku ndak karo tempe wis seneng.